Ya, iki mau saurunge dipurwakani dulur-dulur saka Kediri. Jan sopir kok suarane kono kaya ngono penake. Yo. Biasane nek sopir iki ngerti dhewe ya nek nyanyi ngono. Sopir ninggali apa ora sopir? Ninggali apa ora? Oh ninggali. Iki kok tak jak duet genti aku ben ditinggali. Ngono, tinggali apa? Ya duit no. Sopir iki biasa nek duwite lho, Mas. Aku soalnya tahu mbiyen yang mana tadi yang duet, yang mana tadi? Mas Agus. Oh. Dalah. Ngapa to Pak apa dolanange kok mlayu ke nyapa? Kene lungguh kene. Nah, pelek. Di penake ya Re ya. Oso nyapa lho. Duet ya Pak nanti ya. Pak apa Mas iki? Apa Om? Lia ya Pak. Oh jan aku seneng aku ngene iki. Tombongi Keluarga saking pundi Pak? Saka Blitar. Blitar. Oh iya sayang. Oh iya. Ya apa wis toh? ndang Sing diselipno apa to Mas? Iya oke. Habis ini duet sama saya yo Mas. Oke. Ya. Alhamdulillah sebelumnya diucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya alhamdulillah. Bahasa Indonesia yo Pak Wis Pur. komplit apa-apa ki? Apa nggih basa hewane ya Pak Pur ya. Ya alhamdulillah menika kula Mbak Kiki saking Madiun Kota. Sawan dateng dalamipun Bapak sinten Kang Mas? Bapak Widodo. Bapak Widodo. Bu Nuni. Alhamdulillah diucapkan buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet dikaruniai momongan. Nomor 1 kuwi sing dijaluk. Lan J yo no. Tolong palungku 1. Aku kira bi 3 tahun diwehi anak lho Pak Pur. Dalam. Palungku 1 nang manten. Pripun? Kerep padu. Aja to, aja padu. Kowe ngerti tegese padu apa? Napa? Padu ki sikil papat didu. Wong sikil papat didu yo gawe anak to Pak Pur. Lah iya, kuwi panjenengan sing menika temanten kakung saking Blitar nggih Pak Pur. Pengiring saking Blitar sebelah pundi ibu-ibu? Sing nang ngarep kuwi kabeh. Yang di depan ini dari Blitar. Ya Allah cantik-cantik semua. Ini nanti pokoknya harus ikut goyang semua ya bunda-bunda ya. Oke, siap. Siap, iki sing lanang-lanang ya kudu joget. Gue ganteng-ganteng wong Blitar iki brengos oleh kandel-kandel. Pokoke Kiki iki nek roh brengos kandel wis ora kober. Aku iso kuwerih nek roh brengos kandel ngono kuwi. Menika nderekaken Feli Kapro nggih Pak Pur nggih. Alhamdulillah komplit dekor rias elektron sak bancine pisan Pak Pur ya. Mosok banci. Yo ono kok sok. Tegese banci ki apa? Barangnya cilik. Lah kok cilik iki lho. Mas Manggolo maju sini sayang ayo sini. Mas Manggolo. Iki Mas Manggolo ini alim-alim Pak Pur. Biasanya aku nek sarangan munggano susuk kini pindah nih kini lho Pak Pur. Nah iki baik-baik ini sopan-sopan. Ayo sini sayang. Gak apa-apa gak gigit ini ayo sini. Kenapa? Ora loro Mas. Kenapa? Ayo berdiri ayo. Pakonono. Gak apa-apa. Kiki. Dalam. Pakonono. Kuwi wedi apa gila? Ketoke kudu mutah Pak Pur koyoke. Namanya namanya siapa Mas? Asalnya dari mana? Blitar. Bapak Ibu di sini? Yang mana? Oh, tak gajulno Pak E jogete ya? Iya, pisan. Pak E kon mudhun rene, nyawer ya. Ayo sini. Berarti ini adiknya Mas Manten nggih, Bun. Ayo berdiri yo, berdiri. Sini di tengah sini semua. Mas Manggolo berdiri semua di tengah. Satu nih sini, satu nih. Mas Manggolo ayo berdiri. Ayo Mas. Ayo Mbak. Oke, ayo sini. Berdiri. Nah, ayo sini. Ditanggu. Ganteng ya Pak Pur ya. Domongi. Gue mantene kalah ganteng. Iso. Ya gak giyuk lah aku Pak. Iya. Nek musuh Kiki. Aku kudu nggawa kursi Pak Pur. Yang ini namanya Mas siapa ini? Mas Nova. Gak giyuk lah aku Mas Nova. Nyapa to kok ibu-ibu ki kok saya? Masih sekolah Mas? Kelas berapa? Kelas 2. Kenapa Mas? Kenapa? Enggak apa-apa. Belum pernah lihat banci ya Mas Nopal. Joget ya Mas Nopal ya. Oke, ya aku kudu joget. Kok sini agak ke sini. Tadi yang duet Mas siapa namanya? Kiki. Dalam. Ana Giri Patemboyo. Pripun? Woro-woro. Manggolo ora gelem joget. Nggih. Milih nyayang. Oh, ngambung ya Pak Pur ya. Milih joget atau milih ngambung? Nyapa kok sok? Mukrem ade iki mukrem. Padha lanange yo. Ora iso meteng. Nah. Milih joget apa diambung Mas ya Allah.
Kuweter ki lho gobios ki lho. Dek mau sing nyanyi siapa Pak Pur? Mas siapa? Agus. Mas Agus duet gala-gala sama saya yuk. Iya. Ayo Monggo, Mas semuanya berdiri ikut joget. Ayo Mas. Ayo wedi aku. Piye. Arti goning Blitar aku Pak. Ayo cok kuatir. Piye Iya. Pak, piye. Nek Monggo, Mas nyawer, Agus. nek nyawer. Iya, Dong tono saiki kok. Heeh. Tokne saiki. Terus maju ning ngarep. Nah, ndi? Sawere ndi? Lebokne kotak amal kene, Mas. Urung-urung kok buka kotak amal. Nah, ayo. Ayo kok sok. Nah, Iya, lagune Jal. apa, Mas? Kuweter ki lho, Pak Pur. Ruwedeg ki lho. Ngono omong Lagune apa, Mas? ngono omonge sopir. Lah iso. Nyapa to kok tisunan ki wis talap ngene lho. Nah, yo lagune apa, Mas? Iya. Monggo Mas Agus. Ayo, Mas. Iya. Duet karo Mbak Kiki ini ya penyanyi iki. Cek muni ki lho. Cek lo, oke. Heeh. Mas, saya minta lagu Dewa Trisno, Mas. Iya. Gak iso? Oh, belum bisa. Oke. Dambu alas ya, Mas. Sok. Nah, yo ngadeg. Iya. Ngadeg. Nah, rokok bisa Monggo. lenong nek kena susuku bledos iki ngono. Piye? Kotak amale wis dileboni Wes, bareng. tak cepakno ki lho, San. Yo, Monggo Mas Agus. yo. Nggih. Yuk satu tembang. Joget semuanya, yuk. Piring dari Blitar goyang, yuk. Ayo, Bun. Ayo. Ayo, Mas. Maju semua, yuk. Yo, Mas Manggolo joget, yuk. Kelingan manis Manis semis. Maju Bunda, maju semua, sini. Rama kemuyuni. Longso rasane ngati. Ayo Pak, ayo berdiri semua. Ayo joget Bunda. Ayo. Joget Mas. Yo. Ayo. Bojone loro. Aku kebacut tresno. Rasane ati. Monggo Pak maju mriki Pak. Ayo. Jambu napa Mas? Kulite ijo wis dikakan wis duwe boso ora ada semut Ayo. rondo aja dirembo Gelis napa yo? Sumpah wis janji yen kula tidak dikawin. Tekad ngati ora bakal luru ganti. Ayo Mas. Iyo. Sumpah wis janji arep sedup samari. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Sawere tok nisikno. Nah, lebokne kotak amal, Mas. Lebokne kotak amal, Mas. ngapunten Wah, nyapa to? tiker kira Ora apa-apa pedolan. Iting boten parah boten wantun lho Wani. mriki mawon Wis to. Mriki mawon. Lah plek ngono lho, Ndang. Oh. Nah, aku gak tanggung jawab Wakilna kok sapa? Mbok wakilna sapa? keringet adem Bu Mbok wakilna sapa? wakil nih Mas jawan Mas Oh, iya, Mas. kameramen sampean paring nih nun sewu Wong arek oh Bung plek MC ngono, wong arek ndeleh ngono kok sok. perasa aku gak karu-karuan jujur Nyapa Mas kok sok nah kene. Isi. Nah, plek. Wong arek ndeleh plek lho, Mas. Kok sok nah. Bismillahirrahmanirrahim sik. ora bismillah dosa Lah bismillah Lah kok dolan ae kok dosa ki nyapa? ngipi apa kok membengi ya Oh. wah Ayo Mas, Dang. Wis gorene nek nono moh. Sing ngene, ngene. Nah, kabutan ndak, ngoten, Tekon Mas. ndi Mas, tekon ndi Mas? Hah? Nek mau nyanyi mah tekon ndi? lali aku Sayang. Ayo, oke. Nah, ayo. sayange wis Ayo. duwe bojo Apa jenenge? Nanging aku
rondo ojo direbut. Batin Ya Allah, ya Allah, tidak dikawin ya Allah, ya Allah. TKT Apa orang melu-melu nih? karena bakal ayo mas sumpah wes janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni ayo mas Walando manis rasane kabian pisan tangan beli rondo. Wes, wes yo mas nuwun. wes aku soleh wes soleh Iya. wes yo ya Allah. Matur nuwun ya iki Enak ya, sajake Pak. dulur-dulur saka Blitar lan kondur Lah, kurang iso. prayoga. Aku iso ngamplok yo mas. Jadi alhamdulillah diucapkan buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat dikaruniai momongan. Mengiki keluarga saking Blitar langsung ngatos-ngatos semoga selamat sampai tujuan. Amin. Menika kula mbaki ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi